maweh buka kang sawegung masiring belahan iwang kanan mamuju iwang Namastu purna mesidhem ait namastu sirat mring juang jagat karana siranging tandha kasisaning bisana sone senamung nang maksih tampun lampahing bodho jinantur tutur katelo tulutulat luradeng paradya winursita ngomong pamiskara karanto diantu ing jaman muwa mangyata kapasanan ing gupita tangmung ngging palambang matumpa-tumpa marmo panggeng panggung sang murwing kata sing gebyar dumadining wayang purwa rawakaning ngandha linarik runtuting basa dongeng gunung embusu rasa yen linarasaya karaos mulat sari rohan rasa wani muruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwe Busundakuk caing carita becik usgumlar jroning pageliran yaiku sejatine mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis pinurba kodrateng kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa teking duk sinegilur kumanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tendungulan pangkartu mangkar kaya sinarambun kaya Jawa pating rembyah dadi wadhahing kutu-kutu walang atoga burung wana miyang Brontoyo dadi branaan tanpa wicalan padhang trawang sinaring sang Hyang Reknawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang prangangah lamun keksi ayah handilat-handilat bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arga katon soblak kanan kene ngabang ismu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanentuhu katon ijo royo-royo hamangku guru ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung Kinemulan Gendano kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanata wis dangu seleng kawula dasih denila arsa angupaya buga garap Tegal Sarai anglur sinotanana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garungune anggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Sumurwangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil kados sinaring jagat wis katon mlok dulunging kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sama rebut wedya rebut teja rebut kuwung parandene datanana ingkang madani kekuwunging praja ing Ngastina ya ing Purja Gajahhoya ya ing Liman Bendawi nuninggi garis 100 tenantu kali 1000 jangkep tinega Karana negara Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran
sinasapan kaya benawi trampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegateng paninggal kapan tok urut ing Cakrawala wane-wane cakra ing pawisik sawaneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarja suwing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanentuang rembuyuk royo-royo karang kitri roe-roe roneng klopo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung panjangan ang rengsang langit lenggok nameng tun mijil saking sendang mening tirtani iline pinara para playune trampi waduk binentung bentung kinarya ngileni sawah nang petegalaring Narakisma mokal panguleng petani bebasan sacenganuk tatanana bumi ingkang sela sedaya tinandura tanem tuwuh kang murakapi Pandya Betari Sri Hanglar Pasiban Yayah Rukmi Sari kang pinangga Pertiwi pategalan rinenggo Palawijaya ingkang anggerbuyut godhongane hambyek woyi nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala pendhem pala kesimpar pala gemantung sadyotan kuciwa cinawi dukulan kang maweh sarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitik wen sangsaya angrembaka lamun miang gelaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe dadanana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina ana kuwi ngimbangi gunung anggung rineksa mrih lestari ron tumurun rah tumrah sadya dadi guru-guru kaning lingkungan langgung-langgung lamun tinaliti sampun sameting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananging mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan sejatining jejiban ingkang pinuji temah mawujud manunggaling cipta arsa karsa hambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karata-tata Traharja dasar negara kang gedhe abori padhang jagate dhuwur ukusi turata adoh kuncarane turut kasusuring Pancapraja lah sinten to wau ingkang kepareng ngastu pusalaning adil praja ing Ngastina ana ngira den ucapna dosaning Sang Nata dosane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Sang Kurupati ya Jaka Pitana nalendra pewakuning bumi ingkang kanggo njejekaken kautaman risa juga lenggah madyaning dampar binayang bayang sangganing Purhab Surahapsari kastingal Bapak Handir sagung kang samya semewa layah roping samudring dedaratan miwah dadan kantun sangjaning para anung-anung tetungguling praja ing Astina miwah sangjaning para kadang ing plasa jenar miwah ing Sukalima ingkang ketinggal ngagelah bergagah ya prayit ning kiwu lah menika tawarane pandhita ing Sukalima anenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana risa juga lenggah wonten ing praja Ngastina dadan kantun lenggahipun pating plasa jenar anenggih Sang Retyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati kadheraken ugi rawuhipun wiswanipun Nalendra ngawangga Senapati wonten negari Ngastina nanggih Sang Merpati Karna Basusena ing jawi Handir mlebare sakjaning para nayaka samya ganting pasisiran jejel riyel arapet pepet pipit marasasat atupan dengkul tatanpa selo lebet kathah marasiba ing alun-alun ambludak gendera rerontek umbul-umbul kekidrehangen danu yayah himanda ing mangsa labuh payung megar mendih jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngrangap kaya jati ngaraning mangsa ketiga parandene ketingal tidhem jinem madyaning negari Ngastina nadyan kekudungan tanana samirana datan umampah kapiyarsa mung swaraning pradangga mewah pangli ing waranggana dadi gragabaning galih nata ing Ngastina sigra amurwani pangandikan dadi gumangling wijining pandika Sang Nata Prabu Jaka Pitana ing dering kababaring lisan
alang-alang aram nang neng kang sasongko ku menyar mangarenggo rumeng puri mangkin tanpa sireng mas murup ing langit sore tenon neng pasir wakan busana maneka warna puspiteng udyana miang panjra sarwa ragma aranggeng manik nara wata obro prabanya sumirat obro prabanya kang sumirat nyaring teca leliweran lergi laji sireng dadet wembo kekondo amri
tiyuping maruta maruta separan mangambar kuongas ngepeki madyaning pasewakan tandiyo Dewang Sumanwadri nuwi ana sasmit tanding sun jagat wasaning Bathara paman Pati Arya Suman kadiparanken si pamaning sun percaya mesti wae gawe kaget sowan nirupakan paman Pati Arya Suman sira ingsun piji ana ngarsaning sun paman Pati Arya Sumaning prasa jenar. Kawula non kira anak Prabu jimat sesembahan kula pengayoman kula tring Madyapada prapting delahan anak Prabu Duryudana ing jawi sanget watos sing manahipun bapa pindharaning salamba pinanjring alun-alun komite acara maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun Dewaji sesembahan kula anak Prabu Duryudana kawula nuwun Paman Pati Arya Sumaniya kadiparanken si paman sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun marana tuturaking kaprajan negari Ngastina Mragyatana kelan panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ingkang karempin paman Pati Arya Suman menawi paduka ndangu bab tuturaking kaprajan sadetan badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapya karo Wendusa bangsa tuwin negari Ngastina. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami geladen olah kridaning perang. Sawanci-wanci praja paduka tempuhing parang muka. Tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang ngabdi kepatihan rembuk kasawara putung semangga kabandhemna Dewaji sembahan kula. Kawula nuwun. Oh iki paman Pati Arya Sumaniya gawe bombo ing penggalih ingsun bola liwat pakara ingkang utama tindakna selawase urip. Oh inggih napa ingkang dados dawuh paduka badhe kula cangking nggo jimat badhe kula istakaken dawuh nggih anak Prabu. Boten langkung dipun paringakaken lenggahipun wonten ing Praja Ngastina. Sampun boten kirang prayogi nggih nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Duryudana Ngastina. Oh iki paman Pati Arya Suman kula tampi dawuh sami-sami kaskecan ing langkung prayogi. Oh inggih nggih ngestaken dawuh Bobo Druing Sukalima Bobo Penemban Kumbayana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Bobo Neban Druing Sukalima katuran Karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngastina menika bawa kandang blekuduk salu kembal sumurante hawala. Wah kula nuwun inggih ngarep kepareng maraswan ingkang kapa dumateng marang resanipun paduka anak Prabu Duryudana sakmangke. Pangestu paduka kula menika sowan wonten ing Praja Ngastina manggi Karaharjan tedhak kula wonten ing Praja Ngastina menika. Tebih saking rupita kalih sing sambi kala kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa. Mugi kunjuk marang ngarsa paduka anak Prabu Duryudana ing Ngastina. oh iki bapa kula tampi akarya bombong raos sing penggalih boten langkung ingkang putra ngaturaken pambagya harja mugi kunjuk marang ngarsanipun paduka bapa Bandruing Sukalima. Oh inggih kula nanan kula tampi damel pemain penggalih. Kasekecan ingkang langkung prayogi bapa Sampun boten kirang prayogi. Sowan kula teng Praja Ngastina menika anak Prabu Duryudana. apa diri Kakang Prabu Karna ing Ngawangga Narpati Basukarna Kakang Prabu Karna Basusena
Katuran Karaharjan terdapat wonten Praja Ngastina Kang Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wayah loro jagat Kyai Prabu nggih. Katuran Karaharjan sowan kula wonten ing Praja Ngastina menika kepareng ingkang ngraka ngaturaken sak taklimipun ingkang ngraka mugi kunjuk marang ngarsa paduka Kyai Prabu ing Ngastina Kyai Prabu Duryudana. Oh iki kula tambah karya bombong raosing penggalih. Boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi rawuh Jagandika wonten ing Praja Ngastina menika Kang Prabu Karna, Kakang Prabu Karna Basusena ing Ngawangga. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang ngraka ing Ngawangga samangke wonten ing Praja Ngastina menika Kyai Prabu. Apa dene sira Kartomarma, Dimas Kartomarma sawise swanira mugi manggi slamet kalih sing sambi kula swanira ana ngarsaning sun. Dimas Kartomarma iki bareng waestu paduka Gusti Sang Nata Nur amit pasang liman tabit binung bang tawang gawang irpat wing tulak mandu sinuwun pangestu paduka amit dhateng swanipun ingkang abdi pun Kartomarma sak manggi pangestu paduka kula manggi kawilujengan wilujeng swan kula tanpa rubeda kalih sing sambi kula sak manggi kepareng kula ngaturaken sembah supung kemeng pabekti kula kunjuk santepu putra paduka Gusti Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng gelahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana Ngastina. Iya ta tampa alpat pangestuku wae tampanana. Sampun kula punika jimat paripik dari kasantosan. Prayogan wonten puluku sampun boten kirang payogi. Dimas Kartomarma ya padha tatanen barisaning para nayaka lan barisaning para wadyabala kabeh. Aja nganti ana ingkang bakal saur manuk Tresna dianem Rama wigatining pasewakan. Banduk iki. Babeng sampun paduka dawuhaken badhe kula cangking nggo jimat paring istaken dawuh. Iya Dimas Kartomarma. Kula nuwun sewu nggih sakmangke kula sampun kumawantun munjuk atur marang ngarsa paduka. Anggir anak Prabu Duryudana Ngastina sakmangke sasampunipun ingkang bapa anyaketi dhateng paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Duryudana wonten ing pasewakan agung negari Ngastina sakmangke ndamel kaget sotanipun ingkang bapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ageng mongko beneh kelawan adat ingkang sampun sakmangke nggih keparing ingkang bapa cumadung dawuh badhe ngrembak perkawis menapa tuwin badhe ngrembak babakan tata kaprajan menapa saestu menawi badhe paduka badhe paring pidana dhateng ingkang abdi kepatihan samangke dosa menapa ingkang kedah kula sandhang lajeng menawi paduka badhe paring ganjaran lajeng labetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tumunten sakmangke kawedarna ing akathah ananging menawi wadi tumraping para kadang stana nggih awi kula dherekaken manjing sadelenging kedaton empan catur netra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ngawula non. Wah sampun kados ngaten nggih samangke ndamel kaget penggalipun ingkang bapa ing sekali madupi kula tampi tembalipun paduka anak Prabu Duryudana Ngastina. Wonten menapa paduka wontenaken pasewakan ageng ingkang benek kelawan adat ingkang sampun sakmangke. Benten kelawan adat ingkang sampun kalampah pendak-pendak Praja Ngastina menika ngawontenaken pasewakan agung. Benten kelawan menapa ingkang sampun kula sumurupi dene sakmangke wonten Praja Ngastina menika. Kepareng ingkang bapa cumadung dawuh nggih. Badhe ngrembak babakan perkawis menapa tuwin badhe ngrembug tata kaprajan menapa. Saestu ingkang bapa nyadung dawuh. Nggih anak Prabu. Kyai Prabu kula nuwun sewu. Samangke paduka badhe ngawontenaken gantos menapa sakmangke ngawontenaken pasewakan ageng ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun saestu ingkang raka badhe midhangetaken ingkang dados sabda tama paduka Kyai Prabu sakmangke ingkang raka badhe nedya nganglongaken jangga nilangaken karna mastuti sabda paduka Kyai Prabu Duryudana Ngastina. Kyai Prabu. Menapa ta merah
ingsun Raden Waspokung mijil Tuda tanpa karya sangkan rinemekan Gusti gelong rena sasekarya Dongger kula nyuwun pangapunten. Samangke sareng ingkang bapa andangu dhateng paduka angger anak Prabu Ngastina. Kenging menapa paduka malah sajak tawang-tawang tangis netesaken punang waspa kembeng-kembeng saking telenging netra. Menawi ingkang bapa wonten lepat sakmangke kula saestu nyuwun agunging samudra mangaksami. Ananging sampun kados mekaten menika nggih anak Prabu. Oh. Ker anak Prabu Duryudana ing Ngastina samangke wonten perkawis menapa kenging menapa paduka? Netesaken punang waspa saking telenging netra menawi wonten perkawis. Monggo kula aturi ngendika dhateng ingkang bapa ing Sekalima sakmangke. Anak Prabu Duryudana. Ya Prabu. Saestu kula nyuwun pangapunten bilih sakmangke menawi wonten lepatipun ingkang ngraka ing Ngawangga. Krana sakmangke kula menika tebe-tebe sowan saking negari Ngawangga menika kula badhe midhangetaken ingkang dados wigatining pasewakan wonten praja ing Ngastina menika. Lajeng meneh paduka tawang-tawang tangis kados maten menika kula nuwun sewu. Ingkang tumut sungkawa ugi ingkang ngraka menika ugi tumut susah. Yai Prabu, awi kula dherekaken sakmangke kula aturi paring dawuh ingkang tetela sababipun menapa paduka netesaken punang waspa saking telenging netra. Yai Prabu. Leng-leng indriya mangu mangungkung kandhuhan lima lir-lena tanpa kanin yen tan tulusa hamengku sang dyah utama Jagat Dewa Bathara Paman. Kula nyuwun pangapunten bilih samangke kula sampun nglempaken janggening para kadang mbewah para sepuh wonten ing praja Ngastina samangke. Mboten sanes kula namung sepisan badhe ngrembak babagan tata kaprajan. Inggih, nggih wah. Syukur bagi sewu samangke paduka sampun kersa paring dawuh ingkang tetela. Monggo kula aturi nglajengaken ingkang dados pangandika paduka anak Prabu Duryudana nggih. Non. Inggih Paman. Ingkang sepisan menika kula minangka dados
Nalendra wonten ing negari Ngastina menika kula lakoni ijen tanpa ruwang sakmangke tuwin pikantuk panyengkuyungan saking para kadang miwah sangjaning para pinisepuh saking negari Ngastina miwah sangjaning para pepunden wonten praja Ngastina menika. Oh inggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Paman Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna lan sedaya kemawon sakmangke ingkang putra menika saged madeg Nalendra wonten ing Garing Astina menika saged dados Nalendra ingkang gung binanrara kondhang kaloka wonten ing saindhenging jagat sekti kalintang jayaning perang. Ananging sakmangke kula menika sungkawa ingkang dipun sababaken kula menika namung menggalih babagan pangimpen babagan pasmana ingkang sampun kula lampahi jroning nindra kala wau dalu. Lah dalah. Nggih kula nuwun sewu sakmangke menawi paduka namung menggalih babagan pasumpenan kemawon kok ngantos sungkawa kados mekaten. Oh iki Paman krana ngantos jero anggen kula menggalih werdining pasumpenan menika kala wau menapa lan menika nganeh-anehi sababipun kula menika dereng nate utawi menika nembe sepisan menika kula menika nyumpena babagan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi wonten ing sawijining dalu kala wingi. Kula nuwun sewu nggih menawi paduka badhe merdekaken babagan pasumpenan sakmangke kula nyuwun sewu mbok bilih ingkang langkung pana ingkang langkung pirsa babagan werdining pasumpenan menika wonten ing mriki wonten pandhita ingkang kondhang monyor-monyor sakmangke. Inggih Menika Kakang Durna ing saka lima menika sakmangke menawi dipun suwuni priksa merdekaken babagan pasumpenan ingkang paduka penggalih wonten ing Pasewakan Agung Negari Ngastina sakmangke kula nyuwun sewu kula aturi paring nyuwun pirsa dhateng Kakang Durna ing saka lima menika. Kakang Durna wonten dawuh Depate. Samangke anak Prabu Duryudana badhe merdekaken babagan pasumpenan. Po. Lole. Anak Prabu Duryudana wonten dawuh Bapak. Paduka nyumpen menapa? Kula menika nyumpena babagan pasumpenan ingkang boten sae. Kula menika jering manah kula menika mangertos bilih werdinipun pangimpen kula menika boten badhe sae. Oh, ladalah. Sampun leres paduka menika nyuwun pirsa babagan pasumpenan dhateng ingkang bapa ing saka lima. Sebab kula menika mangertos impen menapa, nek impen ngene iki werdine kepiye. Nek kowe ngimpi ngene iki mesti engko bakal kedadean apa, kula menika mangertos. Inggih, Bapak. Mila samangke kula aturi nyuwun pirsa kemawon dhateng ingkang bapa ing saka lima samangke sebab sampun cocok sebab paman Tawa Dipatih menika mboten mangertosi babagan werdining pasumpenan. Ngimpi menika mboten mangertos ngimpi napa-napa. Inggih, Mboten mangertos werdine napa-napa. inggih. Anak Prabu Karna menika ugi mboten mangertos babagan werdining pasumpenan menika menapa kemawon. Paduka sampun leres, sampun cocok kalih manahipun ingkang bapa. Napa melih Kartomarma menika mboten ngertos impi napa sing ajeng diwerdekke menapa ngertine ming mimpi basah. Ana serane sok niku ngoten niku. Oh la iya senengane kaya ngono Kang. Lah nggih, lah nggih. Nggih ming niku sing iso diwerdekke kalih Kartomarma. Lah iya. Mila samangke paduka kula aturi nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing saka lima kemawon nggih. Sampun leres paduka. Menika nyuwun pirsa dhateng ingkang abdi ingkang bapa ing saka lima menika. Oh inggih, Bapak, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Samangke kula badhe nyuwun priksa kula menika nyumpena bisa pangke ingkang kula semana menika werdi ingkang boten sae. Paduka nyumpena menapa? Wancinipun wanci napa? Kula menika ngimpi wancinipun. Mbok bilih kula mestani wanci tabuh
sekawan enjang. Jam 4 enjang. Iki nyatanipun sareng kula wungu saking jroning nendra kula menika sampun mireng jago ingkang kluruk menika meratelaken bilih samangke sampun wanci gagat bangun. Oh lole ateges menika ngimpi puspa tajem utawi kadara dasih. Niku ngimpi sing kepiye Kakang? Niku ngimpi sing bakal ana nyatane. Ngaten. Nggih. Kula samangke ingkang Bapa ing Sekalima kantun mertekaken babagan pasumran paduka. Paduka menika nyumen menapa sebab nek wonten werdine wong sing ngimpi omahe Kabang kuwi werdine apa Kang? Ngimpi omahe Kabang menika bakal pikantuk rejeki sing kathah. Ngaten. Nggih, terus ngaten niku. Terus ngimpi napa melih? Ngimpi kebanjiran. Nggih, niku bakal ora prayoga dadiane. Bakal ora prayoga, bakal ana sedulur sing tekaning pati utawa malah kepara sing ngimpi kuwi. Oh, ngaten. Nggih. Menika miturut ingkang Bapak ing Sekalima nggih. Iki salajengipun. Lah, menawi ngimpi dadi manten, samangke badhe cepak patine badhe apa ya cerak wonten ing pepati. Weh, ngono Kang. Nggih. Leres ngoten niku. Menika miturut Pandhita Sekalima. Lah nggih, kula percaya kok, kula percaya. Lah samangke paduka menika nyumpun menapa? Ngimpi dados manten, ngimpi kebanjiran, utawa ngimpi omahe Kabang. Samangke kula aturi nyuwun piksa. Kula nyuwun pirsa dhateng paduka anak Prabu Duryudana ing Astina. Bapa, Wonten dawuh. samangke sewining dinten kula menika nyumpena Ngimpinipun malem menapa? Sukra kasih Malam Jumuah kliwon. Lah nggih. Samangke kula menika nyumpena babagan samangke dinten jroning pangimpen menika kula nedheng ngawontenaken pasewakan agung. Kula menika nedheng nggelar paseban agung wonten Praja ing Astina samangke. Dumadakan boten wonten gluduk, boten wonten jawah lan boten wonten mendrung. Dumadakan saking sak jawining kedaton negaring Astina katingal banjir toya. Banjir banyu. Oh iki katingal banjir bandang saking sak jawining kedaton negaring Astina. Oh, lole. Kepiye Kakang? Wah, werdine mboten sae niki. Ning mengko dhisik to mbok menawa kuwi iki ana ora mung banjir bandang tok ning ana werdi utawa ana pasumpenan liyane. Banjir bandang Iki gedhe. ageng saestu ngantos samangke ngenteraken damar ngencana wonten negaring Astina. Wowo nanging sareng kula amestani sareng banjir bandang menika kula wau mlebet wonten ing sak lebeting kedaton negaring Astina. Samangke malih wujud sanes banjir toya nanging banjir getih utawi rah ingkang samangke ngantos ngenteraken damar ngencana ing Astina. Bapa Lole kandang bergodhog manyar-manyar wah. Kula nuwun sewu samangke paduka menawi nyuwun pirsa babagan pangimpen menika lawuh sampun kula aturaken bilih menawi ngimpi banjir bandang utawa kebanjiran Dipatih wonten dawuh Kakang. nek ngimpi kebanjiran Nggih. kuwi bakal entuk apa ya cilaka, bakal nglakoni cilaka, bakal ngrasakake cilaka. Sedulure utawa awake dhewe bakal ora ana utawa bakal lara apa, bakal kekurangan sandang lan pangan. Oh lha nggih. Terus nek anak Prabu Duryudana menika kala wau nyempena wonten banjir getih, kamangka banjir getih menika ngenteraken dampar ngencana teng negaring Astina. Menika weradinipun menapa? Oh, mboten ngertos. Weh. Jarene sampeyan ki ngertos napa kemawon babagan pangimpen. Lah nggih. Ning kula mboten ngertos. Weh, lah kepripun to Kakang Durna niku? Menika saestu sakmangke ngantos damel sungkawanipun anak Prabu Duryudana. Saniki ngaten kemawon.
Kados pundi Kakang? Getih menika pralambang menapa? Pralambang stop. Ngaten. Utawa prai. Ngaten. Nek abang terus ora ana jalan-jalane. Leres ngaten niku. Lah nggih. Contonipun bangsa menika. Lah nggih Kakang. Leres ngaten niku. Bangsa menika menawi sampun murup werna abang. Sedaya para pengendara sepeda motor menika samangke mboten saged melampah, mboten saged nglajengaken perjalanan. Lah nggih. Nanging sareng murup ijo samangke saged nglajengaken lelampahanipun. Lah nggih to Kakang. Kadasta menika kala wau banjir menika banjir getih. Getih menika warnane abang. Lah nggih. Abang menika werdinipun lambang prei utawi libur. Lah nggih. Lambang mandeg. Lah nggih Kakang. Lah nggih. Sanesipun menika getih menika pralambang pemberani. Weh, iki sing cetha aja nganggo basa sing angel dipahami. Sing angel di telaah karo anak Prabu Duryudana. Sampeyan nggih padha wae kok. Lah nggih ta, padha mawon kula. Lah nggih. Pralambang wani, pralambang gagah pideksa. Mekaten Bapak. Nggih. Tawi pralambang gleleng. Mekaten. Nggih, niku leres niku. Kula samangke menawi paduka nyumpena banjir getih samangke ngenteraken dampar kecaning Astina menawi miturut pamitangipun ingkang Bapa panjenengan saged percaya saged mboten miturut pamitangipun ingkang Bapa. Ayo. Salah fokus senengane ora. Ditata omongane iki arep matur marang ngersaning anak Prabu Duryudana iki kudu ngati-ati. Punten dalem sewu. Paduka badhe pikantuk rejeki ingkang kathah. Paduka badhe utawi saged kemawon para sata Kurawa unggul madyaning pabaratan. Madyaning perang Bratayuda. Samangke menika mawon meturut pamitangipun ingkang Bapa ing saka lima. Samangke paduka badhe pitados nggih mboten napa-napa, mboten pitados nggih mboten menapa-menapa. Menika mboten masalah. Menika kapitadosanipun piyambak-piyambak. Sakniki ngeten wamon. Piye? Anu kepripun? Nek miturut kula ming babagan pasumpenan kemawon lho, Ger. Samangke mboten sah dipun penggal ingkang langkung jero, mboten sah dipun penggal ingkang langkung ndamelaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana. Ananging mriku mboten dadosaken tentrem, mboten dadosaken ayem tuwin jenjem manahipun ingkang putra ing Astina. Ming babagan pangimpen kemawon paduka mboten sah menggalih. Dipate, nun. Sampeyan iki ngapa ta? Lah napa to? Niki niku ngimpini anak Prabu Duryudana. Lah nggih, terus kula niku kalihan jenengan niku sing dadi minangka sing dadi pujanganing negara Ngastina, sing dadi sesepuh wonten ing Garing Ngastina. Nggih, terus anak Prabu Karna mriku dados senopati wonten ing Garing Ngastina. Menawi ngantos pangimpen mriku kababar dados kasunyatan, ndelalah kasunyatane mboten prayogi, kasunyatane wonten negari ingkang gecak peperangan wonten ing Garing Ngastina mriku senopatinipun menika sampun wonten. Samangke paduka menika kula aturi menggaling langkung prayogi. Awake dhewe niku tugase nentremke ratune anak Prabu Duryudana, nentremke atine anak Prabu Duryudana. Lah ngene ming babakan pasumpenan, ming pangimpen nek ora ndadekake tentrem. Terus pundi? Ajeng muri sampeyan pripun? Ajeng muri pripun sampeyan? Kok diwolak-walik kaya ngono. Ning awake anak Prabu Duryudana iku sungkawa ming merga babakan pasumpenan. Monggo kula nuwun sewu. Ngimpi niku mung kembange wong mati. Lah nggih to. Merga ngimpi niku enten kathah werdinipun. Enten titihane gandayani lan puspa tajem. Ning boten badhe kula jlentrekaken sebab sampun sami pirsa piyambak-piyambak. Lah nggih to. Ning saniki kula nuwun sewu, Nger. Kula mriku namung saged matur ingkang saged kula aturaken kala wau samangke menawi paduka badhe pitados nggih kula ngaturaken panuwun ingkang pamundutan. Ning menawi mboten pitados mboten dados menapa-menapa. Ingkang Bapa sampun berusaha menentramkan hatimu. Nggih lah, dalah aja sok kaya ngono kuwi to, Kakang. Mboten. Menika sepados mboten mati. Napa niku pirembakanipun madyaning pasewakan. Nggih lah nggih mboten napa-napa. Samangke menika kemawon, Nger. Menika ingkang saged kula atur, Nger, anak Prabu Duryudana.
Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngarakit nawang sesangka Nalendra marwa sing sang katri gumulung mangremah ing wadya Ordo kroreh kagiri-giri ora nanggana gawe gelar Tidak madaring pasewakan negari Ngastina nalika semanten samya midhangetaken ingkang dados pangandikanipun utawi aturipun Mandita ing Sukalima Sang Tapa Gandurna dados sakoling mangke datan mobah datan musik nata ing Ngastina nganti kaya pratima golek kencana kasaru geger njaba piyak ngarsa tekaping muriku paseban bono amuk Allah dadi darunane ora ana macar bidi kajenge medun sing prangkep Jawa mung sawanipun putra Pandhawa lancur Pandhawa satring Randu Gembala atmajanipun Sang Raden Werkudara anengkiri Sang Bambang Antasena ingkang wonten minggah madaning Datulung Praja Ngastina nyer pepeh pindha sata metarangan gawe kagiat kang samya mulat pangono pangundas maraning driya kancana daya piyak-piyak njaluk dalan